Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Balik lagi dengan channel saya. Di malam hari ini ceritane aku mau tanpa sengaja di bel konco zaman kuliah dulu kayak iki mau konco kuliah dulu di APMD ya. Emang leku terakhir ketemu itu sering ketemu tapi secara kumpul tahun 2001 pas kita lulus. Terima kasih Mas Safik, Mbak Ana karo Mas Yudi wis berbagi cerita dan pengalamannya, dan mungkin kegiatan saya malam hari ini ikuti kegiatan saya. Oh alah, aku lagi sekalung loh. Alhamdulillah. Ayo. Alhamdulillah. Pak Yudi. Aku ki nganu. Kayak mau mampir Selasa lunga wae iki. Karo bojone nginep. Iya karo bojone. Oh, nginep. Walah. Sopo ya tak ana. Ora. Si anu. Kile untuk kapan? Hah? Untuk kapan? Mau bengi. Aku ngerti status buku ini aku nganu lho. Iki nyanti bocah iki aku ngono iki. Aku mampir ning gone Edi Budrek, ngono arep mampir ne aku. Lali aku jalane. Heeh. Aku di nomor telepon ora? Ora ono. Ini aku kangen duit karo ini semua. Golek yo. Heh? Ayo. Besok. Yo. Ngomong sik Buntoro mau. Sapa? Iki mau. Oh, Pak Dewan iki golek Pak Bun Rasidu. Nah, apa tak kowe? Karo tak vlog apa? Di vlog. Nek Tuh. ya aja pas ora ya. Wis sik. Share karo sapa? Mau ke terus. Sik. Lagi terus gue mau ke akhirnya tole mangkat gue mau Kirim bokep. masa beneran gue agak karo nomi tak kirim putih. Wis tuwek ora sadar. Ustaz ora genah. Nabrik lu iki. Kilo sian. Ya men sak oke. Keceratan no se. Lah. Ditelepon dah. Arek ning Jogja meneh kene. Arek main Jogja. Jogja. Kok yo ora potong iki lho. Burung potong iki Mas Yudi. Ke zaman kuliah. Nah, sikit saiki yo gondrong wae. Wis payah guys. Anu lah ruwet. Kok ruwet piye sih? Ampun digawe ruwet. Arep Ruwet gondrong iki. Iki wonten pundi sami Mas Afik, Mas Yudi, Mas Afandi. ning daleme Mas Safik iki. Mas Safik kebetulan mudik. Arep nyilih apa pusakane apa ngono arep tak nggo Pak, apa nek jenenge yut. kasihan. Ora dienggo golek nomor. Apa yut jenenge? Ora sakeh rong angka wae. Penting tembus. Kula terus kemutan, Pak jenenge. Jenenge apa? Nek golek nomor iki. Dolan ning ngene jenengan. Apa nek golek nomor? Enggak apa? Nek golek nomor ki. Neng samping kiri daleme jenengan nggon bukit kae. Kae sik to kae. Nggon bukit kae. Makam-makam kae, petilasan kae. Eleng-eleng. Lah turene jenengan pikantuk pusaka mriku jenengan ajeng diparingke kula. Pak, kula ya nyuwun, Pak. Pak, kula nyuwun cekelane, Pak. Takon cekel gondaku ora gelem. Pak nyuwun cekelane. Ora jaluk gondamu. Le Kang Senan kok ya Kang Buntoro lho. Oh, kita lho. 25 tahun ngumpul lagi. Apa selamat tahun tuh? Oh iya lah. Nggak wes ya ke tahun 2001. Salah.
Jane mau sore cuma HP-ne sore ra aktif ditelepon ra. Lah mau ki Mas Safi ki ngejak ning daleme jenengan ayo dolen nembut ora yo ngono kuwi. Mau ki. Jenengan ditelepon mau dicoba ditelepon Mbok menawa ana sing cocok dienggo aku ngono lho gitu. Aku ya kok arep njupuk. Kodam apa ki? Kodam. Siap. Mau Tenan dong. iki. Tenan, Pak. Gas. Wah. Oh, tenang kuwi. Tetep. aku yo melu aku. Aku melu. Kono. Kabeh njaluk entek. Syukur biyen wis tau janji tagih saiki. Ayo. Iki kurang masalah iki sing kurang anu mau. Apa? Yo pikolan tapi dek lagi sih. Ngono. Iya, aku neng omah terus kok. Jenengan Jenengan kan Karangasem Karangrejo ya? Karangrejo. Heeh. alamat lengkap. Kecamatan Kutoarjo. Nah, Tak Google Map lah. aku gur geleng-geleng jaman biyen lho. Arep takjak mau ragu-ragu. Telepon ora iso kok. Aku mau nek nganggo peciku merah wis kaya dulu. Lah ora tinggi. Ora. Aku saiki kalian jaman biyen kon nguyak-uyak. Banyak apa angsal. Ning bapak. Serius kon nguyak. Saurane to? Wes no karo Alek isih semester Saudara. 3 yo, Mas Ben. Ya nek Purworejo. Iya, gur Tau karo kene aku ben iki. nganggo face yo. Rambutku sing abang kae. Ki nganu golek bule. Nganggo face kayak janjian ning terminal kayak ning ngono ning parkiran mosok asik ning terminale. Lah terminal pundi? Ini terminal lama, terminal baru di sana. Lah modar aku ya. Kayak diarah pedul lor wetan bingung. Kayak aku ora ale gur pun ngeten mawon saiki kanan kiri ngeten mawon. Oh sakniki medal baru kok kiri baru kuanan terus. Lah sakjroning kuwi mau ning sak Guntoro takon karo cah SMP SMA. Heeh. Ditakoni ngapak-ngapak. Iya no Purworejo iki. Sebelah Purworejo enggak kan ning gone bun. Iya. Nang kono takon do mlayu kae kuwi dikira penculik apa kepiye karo Alek takon Alek kae. Nah ketemu lah ning kono. Ngobrol-ngobrol ning kono sore-sore karepe ayo masak apa ya bebek nentok banyak wae ono banyak. Bebek banget lho Mas Bun biyen iya banyak. Bek kon nguyak-uyak kae. dadak uyak-uyak banyak. Aku Gayeng arep ning rono ngene. rong kelakon. Bek Wah. Ora gelem kok, ora gelem pak, ora gelem mbah dadi Dadi kum opo-opo nek karo jenenge diwae omah. Nek omah. Nek Angger aku tuh Tingak diore sana kuwi. Nek aku ya kowe mau Pak ngono iki bapak ngono. Heeh. Lah kuwi kurdi maksud ngatak anake nang om wae. Ora gelem karo yo di ngono kuwi. Karena aku nek om ben ketok enom ngono karo kuwi. Ya kok ngerti itu ngerti. Lah iya. Apa nang omah Kranon? Ya masa tangan kanane Ibu Bupati ya kuwi. Wong BKAD. sing iki guru kuli. Kepiye? Sing penting sehat terus ya Mbak Ana ya. Iyalah. Eksis. Eksis dong. Heeh. Sudah dieksekusi. Heeh. Nek kecuali ngendika wis dinganoke ditempelke ning kono wisan. Heeh. Nek Itu tahun ben iki. dine saya ketahu sebenarnya juga lho. Bu, kowe tenan usahku sebulan ben iki. Kowe kalian aku usahku sebulan ben iki. Tak 50.000. tak naik kerupuk tak ning anu sabuk ning anu ning mie ayam rumah Wis soto. dudu mie ayam sing awal rumah makan Wah, ora. kae lho sing ngarepan kae Hmm. Heeh. kayak dari ora lore ra ono
omah ana kocone sing iso kaca di nggo ngilo ngene lho. Pintune ngono kae. Yo ngene iki to, ngono gede pintu masuk ngene. Padahal apa sebenarnya apa? Saka njero iki wong dolonggon ketok kabeh awake dhewe ngopo iki. Serius ning ngono iki. Makane aku pernah mlebu ning kono. Sengaja Mas enggak apa-apa, aku mlebu. Matune. Sampai koyo ngene. Aji. Oh, Haji Sulaiman kae. Kayak koyo ngono, wah kok ndele. Becir Nek kok marah ora ngombe aji ngene. Ora. kok kowe wis mulai. Kayak iki, kayak karo sapa sing wong cilik ya? Sopo? Wong Gudian. Konyoku dhewe. Haji Yon. Aji dak sing wong Agung. Agung gede. Agung badak, agung cilik, ana Nek Agung ra Agung sing biyen. Nah, siapa ya rambutnya gondrong kayak ben topo orang anu kayak ora gelem potong kayak ben. Wong di to, wong tepus. Lah iya. Jadi gondrong. Gondrong ora kuliah ngono. Engke lulus apa to, Pak? Lulus. Bone ngerapi. Weh, Praktikume karo aku to, Po, ning Prambanan. bareng iki. Heeh. Ning daerah off suwe, beli praktikum bareng ning Pereng. Karo aku. Bareng adik e. Pereng kidul Bareng kayak dia udah melu, heeh. Di Boko. Lah kuwi. Kan awake dhewe kan di Lah Boko. iya, kayak fotone ilang kabeh. Siap. Kayak ana sing foto malah gur ana awak di foto ning ngarep masjid apa makam. Kayak ngarep Pak Dukuh to kae. Heeh. Kayak di fotone duwe ilang gur ana sing nganggo payung apa mbiyen kae. Febi apa sapa sing duwe Febi apa sapa mbiyen? Febi iki karena aku Lah, nggak sondingane iki sing duwete. ora sing duwe foto kuwi sing anake kuwi jarene gur karek kuwi. Do ilang do kobong jaman ora ana foto ini iki. Biyen ki kamera Lah, udah, iya. biyen ki Iki wis bengi iki les dopes ket mau wis nganu kayak iki. Ora. Wis ditane wis rampung ketemu tunai ya. ya. Terus ya lur, Apa ki dosilan ya? kita sudah sehat waras. Ini Suka duka. Suka duka zaman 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 kuliah. zaman susah, zaman seneng, nanti susah meneh. besok dilanjut meneh. Besok ya